محمدا عبده ورسوله سيد الأنام اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى في كتاب القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لقوم يتفكرون وقال أيضا قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم صدق رسول محمد صلى الله عليه wasallam. Para bapak, para ibu, jamaah salat Isya ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita wonten ing dalu menika kaleresan inggih menika wonten gerhana bulan. Dados kula nggih saumur-umur kula pun 7 dasa gangsal benjing April niku dereng nate kula ngalami salat gerhana bulan wonten ing wulan Ramadan. Pramila kados ngaten menika wau gerhana bulan menika mboten perkawis ingkang aneh nggih. Perkawis ingkang alami kemawon. Sedaya menika badhe ngalami masalah-masalah ingkang berhubungan kalian gerhana bulan maupun gerhana matahari. Awit menika ingkang sae menika nggih kita menika mensyukuri nikmat Allah, istighfar, kita bersedekah menika wontenipun gerhana-gerhana ingkang nate kita tindakaken. Lajeng ingkang penting milih menika inggih menika kita zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sak kata-katipun fenomena menika wau wonten hikmahipun, boten wonten ingkang medeni. Namung kadang-kadang kita menika wau kepercayaan rumiyin ingkang sampun dipun atur akan kalian Bapak Purwadi kula wau inggih menika nggih kepercayaan ingkang nate dipun alami mbah-mbah kita rumiyin ngantos sak menika pun pinten generasi menika taksih dipun raosaken. Menawi namung menika ingkang saged kula aturaken. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fi zumratil muwahhidin. Aqulu qouli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidayya wa li walidikum innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillahilladzi an'amana ala bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil Qur'an a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat.